pangestu namo sidang sekaring bawon langgeng isa memuji dumateng Gusti Kang Maha Rasa para wabdan musana mugi tinebih gelar seni bantengan lembu rejo sejati ingkang tumijil saking tlatah Ledok Tangi Candi Wates Prigen kasangkuyung dening pasukan santri Sinting tembang tinembang pangrawit ing madyaning sasana kawula arwah project sowan ngabiyantara badhe ngripta rasa lumantar gending pasugatan suguh sungkem sak manika mugi laras ingkang kumandhang saged dados tirta amerta ingkang hanyiram nana Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salam. Assalamualaikum salam niat ingsun ngucapin syahadat panatep panoto agama kang jumeneng ruh ilahi kang ana telenging ati kang dadi pancaring urip kang dadi lajaring Allah madhep maring Allah yahu Allah yahu Allah Muhammadah Rasulullah iku wawayangan ingsun ruh Muhammad yo iku sejatining manungsa yo iku kang wujud sampurna Assalamualaikum salam para amuya para kaki danyang empuh danyang kang bedah tanah Jawa kaki danyang ini danyang ingkang bedah dusun mriki cikal bakal kang babat tanah mriki panjenengan kula aturi suguh petak gondo arum kukus arum sak kutupi kembang melati kang arum gandane suguh sekolah cawis ubor ampen kang cuma pak ono bebasan tan basa mirono mondo cuma gelari temetipun nampak aran rawipun panjenengan sadonya kukus arum agondo arum sarine menyang sang pemulai arane menyang sang sukmo jati sukmane menyang mubal putih kukus yang menyang yen muluk menisor hidup pulau langit sapitu madep antrep manatep marang suryani Allah nuring Allah nuring Allah la ilaha illallah kawula ngaturaken idi pangestu kawula sak rombong ing diteniki den utus dipun gladi ananing gelar seni bantengan lembu rejo sejati ingkang tumijil saking tlatah Ledok Tangi Candi Wates Prigen kasangkuyung dening DB Digital Music lan kalian pasukan santri Sinting ingkang sampun kapiyarsa dipun mandhegani kalian Bopo Latif kawilujengan saha katur dumateng para sukma ingkang ngrutepi kalanganing budaya tembang tinembang pangrawit ing madyaning sasana kawula arwah project ngiwah DJ Bendo sowan ngabiyantara badhe ngripta rasa lumantar gending pasugatan suguh sungkem sak manika mugi laras ingkang kumandhang saged dados tirta amerta ingkang hanyiram nana sating suci ilining banyu udda kumala ombak ing banyu banyu mutlak aja sira lagi uga marang ingsun sira kari suci ingsun uga suci tutup nabi kanjeng Allah Kyai Bagah Gendhogo Desa